Kulawan Satrio Dupil Kamardikan ingkang sami wawon pangandikan. Saperlu kami witi lampah-lampahing tata cara ngunduh temanten ing ngri kalenggahan siang menika. Lekasing setya kanthi asih santri murih mulyaning hanggenyo budayan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Awit sih wilasaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah paring rahmat saha kawilujengan dumateng sagung para tamu sadaya. Kawulun para pinisepuh, sesepuh ingkang dahat kinabekten, para alim, para ulama ingkang sampun mungkuring panembah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, para tamu kakung saha putri ingkang tansah winengku ing pakurmatan, mohonkani anggen kula matur. Semoga tansah kula dherekaken ngaturaken puji bala syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan awujud menapa kemawon dumateng panjenengan dalasan kula satemah ing kalenggahan siang menika saged pepanggihan kanthi pinayungan ing karahayu. Para tamu kakung saha putri ingkang tansah winengku ing pakurmatan, ing salajengipun nuhoni kersanipun Bapak Madyatno sekalian Ibu ingkang ing wanci menika netepi darmaning asepuh ngawontenaken tata cara ngunduh temanten Anjeng Bagus Dimas Putra Pamungkas ingin sampun njaluk rama Roro Ayu Novia Larasati putri kinasihipun Bapa Harno sekalian Ibu Siti Royani ingkang pidalem saking tlatah Kecamatan Gemolong Kabupaten Sragen. Para tamu kakung saha putri keparengan kula minangka jejering pambiwara ngaturaken urut-urutaning lampah tata cara ngunduh temanten ing ri kalenggahan siang menika. Minangka purwakaning tata cara nuninggih pambuka dengkati pilaksana ingkang ombah kalih tanggap wacana pasrah mewah panampi putra temanten dening para tetuwangga ingkang pinijih wondene pilaksana ingkang angka tiga atur pambagya yuwono saking ingkang mengkudati sungsul adicara ingkang angka sekawan nuninggih pitutur luhur ingkang samangke badhe kasunaken kursi to aji
saking panjenenganipun Bapa Haji Parman Halus. Wadine minangka tandha paripurnaning pahargyan menawi to temandang sarimbit dipun sengkaraken saking kursi rinenggo. Sumeneng wonten wiworo ngajeng jinajengan Rama ibunipun saha para ingkang piniji hanaung kripto tumapak prastawa dadi. Para tamu kakung saha putri mekaten urut-urutaning lampah ditilaksana ngunduh mantu wonten ing siang menika. Ingkang salah sengipun muki sagung para tamu kersa lenggahan ngantos dumugining paripurna. Nuwun matur nuwun.